Oke teman-teman semuanya, ini Mumet bagaimana golek penggawaian di Indonesia. Nah ini kita ngobrol sama pedagang tahu lontong yang super istimewa. Piye? Iki terus piye? Golek duit nek Indonesia. Lah iya, golek duit nek Indonesia lho, kok kaya ngene iki piye, Om? Lah aku kan takon senengane opo? Aku wis ket winginane nakoki kon senengane opo? Jaman. Wis gak ono ide. Jamane lah kuwi. Ah wis. Aku penak. Heeh. Tutupne dirimu. Ayo, ganti aku sing ngetutno piye? Aduh iki asline ngetutno tok. Iya. Omong kok wis sembarang. Wis, ndengen apa wis? Sing pok senengi, sing pok minati tapi urung Sing dirimu enggak kerepotan. Kegayuan urung tercapai. Iki kartu apa iki? Kartu ku Hongkong kok dangan. Ngawur. Piye? Bingung ora? Bingung aku mandaran. Kita ajangi jembar lho iki. Ayo, wis maksudnya kan ngene lho. Piye? Piye lah carane kan ning kene kan kaya ngene iki, kehidupan ngene iki. Ampre dhewe meskipun ning kene tapi bisalah menghasilkan sing lumayan lah. Ampre anu apa sing terjangkau karo awake dhewe ngono lho. Nah iya, aku manut sampean apa sampean manut aku? Lek manut dirimu? Nggawe konten YouTube. Nggawe thumbnail. Sak wulan 2,5 juta pisan. Lho, iso apa ora? Penggaweane ngrungokno, ngekeki judul. Terus diunggahno. Ngono tok lho, San. Ayo, piye? Iku penak lho kerjane mu. Iya, Lah ngene terus ngrungokno, terus dikeki judul, terus nggawe gambar-gambare. Gambarku terus karo judul ngono tok lho wis. Aku ngerti dhek. Iso apa ora? Ayo. Bingung enggak? Kerjaanmu gak keringetan. Kerjaanmu gak ngangkat-ngangkat orang ngulek. Piye? Masuk ah? Masuk Om, tapi piye ya? Jenenge wong lek wong desa, wong awam ora ngerti masalah. Iya wis. Ora ngerti ya? Heeh. Wis sing ngerti apa wis? Ganti aku. Biarkan saya itu yang mengikuti Anda, wis piye? Lah kayak awak ngene iki kan, ya kan. Ngertine kan jenenge wong desa ora ngerti masalah kaya Ya wis, gak ngerti ya wis. Hal sing anu Gak. Aku wis ngomong. Keinginanmu apa sing kok senengi tapi dirimu belum tercapai. aku pengene kuwi kan Heeh. masa tua Ora. tertata sik. Apa Apa? ya? Enggak, Maksudnya? kalau itu kan hasil. Heeh. Ya enggak. Apa sing pok pingine supaya awakmu iso mendapatkan penghasilan sing awakmu saiki mungkin Sing iso mbok lakoni ngono. heeh sing iso pok lakoni mungkin terkendala modal. Ya Ora satu. modal gak usah pikir apa sing arepe dilakoni. Oh ya wis apa sing arep pok lakoni. Nah, Senengane opo? Wae enak. dari Piye? Lek nih awak kan pengen solusine iki malah tekon nang nggone sampean. Sampean sing luwih paham. Aku mang wis ngomong. solusi mentah. Telur omega. Kambing etawa. Wis. Piye? Sinaune kapan? Iso apa ora? Telur omega. Heeh, di googling. Didelok nang komputer. Apa nang lab HP. Telur omega iku piye? Carane piye? Apa ngingu kambing etawa, pakane piye supaya menghasilkan susu tepak piye? Lah kan kudu proses belajar loh, bener enggak? Iya, makanya ada prosesnya tau. Nah, lah oke ora. Masih bingung Omare kan rong piye ya? Awak iki kan wong wis katakanlah wong duwe sit lah, ra ngerti lor. Aku gak ngurus wong Iya. desa. Kan masalah sing ngono-ngono kuwi kayak obat-obatan nggih telur ngono ku mau, apa nggih anu kan butuh proses belajar. Nah, ya wis, berapa lama belajarnya? Wis ngono ae, wis. Begitu siap kita akan
siapkan sarana dan prasarananya. Oh, enak piye? Kurang enak piye sih dhewe iki asline. Bingung aku. Mosok sih wis HP ini kon gorene kon belajar, kon delok proses kambing etawa, proses telur omega. Nek gak ngono melok aku tak jak nang koncoku. Sing wis ngerti, sing wis seru. Nang Blitar. Ayo, duwe wektu apa ora? Oke. Duwe wektu ora? Ki nek Mas Wigat to? Ora usah teko. Lah, kok bisa ngono wae aku ana wektune. Aku Sampeyan sak wis wulan berangkat. tok wis. Akhir bulan buyar wis. Gak kan Akhir bulan ya. dawa-dawa pokoke sacet-sacet was-was piye? Oke. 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 Udah sesuk nang Blitar. Wis sesuk sik. Om. Sesuk. Sampean ngono yo. Sesuk soalé apa ngeterno arek. Jumat. Oh, Jumat ngeterno arek nggae paspor juga nang imigrasi Blitar. Oh, nang Blitar. Piye? Masuk ah. Tak tanya sih lah, juragane kok. Kadang aku oke ya juragane kan kok. Terus sekali lagi bahwa ini bisnis ya. Bisnis itu ada untung, ada rugi. Yo. Ya, aku nggak mau. Ya kan, rugine aku tok sing nampani. Masuk ah. Masuk. Lucu podo-podo iso nampani rugine lho ya. Rugi disangga bareng. Rugi bareng. Heeh. Berarti bareng. Berarti ya bareng. Nane hidung. Heeh. Ora pekerja awakmu nyampe. Ora pekerja. Sampeyan ora. Lek usahane badine oke, awakmu yo entuk. Oke. Jadi bukan karyawan. Tidak gaji bulanan yang fix. Berarti sama-sama bekerja. Loh yo no, yoga sama-sama bekerja. Aku modali. Ya, Sampeyan sing sama kerja. selesai kan? Kita kan kerja nih. Iya. Jadi untung rugi gabung bareng. Iya, cuman kan nilai angkanya misalnya investornya 30%, sampean 70% atau saya 60%, sampean 60%, aku 40%. Karena kan aku gak nogo. Sak wong pada 1 juta. Aku Kan sing 600, aku 400, apa aku 300, sampean 700. ngati-ngati kerjane apik otomatis kan Hasilnya. Oh, jadi carane ngono. pendapatane akeh. Hitam di atas putih. Makanya semua pendapatan tergantung yang mengelola. Ada laporan. Pembukuan nyateti sembarang kalir. Blonjo. Dan jak sita dijajar makanya sing pok senengi ki opo. Nah. Gitu. Dadi lek sing pok senengi opo ki tok gak usah akeh. Jajal sik. Iya toh? Lek pancen iku kok senengi otomatis kan aku nglakonine penak. Iya. Iya kan? Makanya sing pok senengi ki opo. Bingung. Aja bingung. Targetmu lah sedina pengen ngetok duit piro sik? Targetmu 1 hari bersih. Bersih. 100 ngono ae lah. 100. Berarti kasarane saulan tanpa libur 3 juta lah. Iya. Iya enggak? Heeh. Nah, piye carane ngentokne 1 bulan 3 juta tinggi awakmu? Kerjane piye? Bingung Lek ya kok aja. kerjane dhewe iku mesti abot, aku kudu golek asisten, kudu wong enek sing ndampingi. Ora iso ora bayari ya. Enggak, ya itu tadi ya. Belajar ayam omega, telur omega atau ternak kambing etawa kan kurang enek Kediri. Tahu krungu ora? Tawa wis ono. Susu lek ndi? Kediri. Susu kambing etawa. Juga gak enak ono. Nah, makane. Enggak, susu kambing etawa pernah tahu enggak di Kediri ada di mana? Daerah kitulan ono, Om. Daerah ini jenenge iki. Iku lho. Ngati luwes ana. Ada. Ana kan. Ya wis. Nek duwe ngomong, tak ben sini, sinau rono. Bisa sedina oleh ilmu apa? Presentasikan ke saya. Oh, enak tuh. Enak tuh. Wis ah. Wong sinau wis dimodali wo. Nek aku ya budal. Tak beng sini 50.000 budal rono, sinau, ndelok. Piye takon-takon dhewe, wani ora? Ayo. Ngono lho. Kan proses sesuatu kan kudu belajar. Nek wong wis males belajar, yo ora iso le apa-apa to. Belajar sik to. Tapi belajar
budal dhewe iki gak semua orang mau. Iya enggak? Iya. Selalu hitungannya aku oleh apa lu? Ya oleh sinau iku mang terus dilakoni kan. Wong Indonesia itu kadang-kadang kita mau melakukan sesuatu ku badiku piro? Ya ora. Sing dihitung kan badine sik. Iya apa ora? Iya. Lantaran badine sing digawe kuwi lah sing digawe. Lho enggak bener ya? Iya. Jadi ketika melakukan sesuatu sing diukur badine sik, maka akan berat itu akan dilakukan. Saiki sampean tak takoni, wis tau nang Palembang? Kan wis tau nang ngono, Iya. Sumatera. Biyen ngitung enggak badine? Ora. Budal toh? Sorone sing diitung. Tapi budal toh? Iya. Iso toh? Lah kena apa nang kene kok gak ngono? Oh. Ayo, bingung. Ayo. Paham. Sekarang gini loh, sampean dodolan, ya, dodolan tahu lontong, oke. Disisino misalnya 3.000, wis jangkep 30.000 budalo, ndelok kambinge tawa. Sinau. Mari sinau terus presentasi karo aku kan. Aku wis sinau nang kono. Iki ngene, dilakoni ngene, dawane pirang tahun, ngene, kambing iki ukurane ngene. Ya wis, tuku aku. Piye? Deal kan? Langsung apa sing di ilmune ku mang diterapno. Ngarit konsentrat modale piro, kambinge piro modale, terus ditukokno konsentrat, terus dipakani. Mulai susune set. Nah, engko dipasarno nang ndi? Takok pisan. Tempun ndi to, Pak? Nah, ini kan tantangan juga ketika nangan diluwih misale. Wah, angel Mas ngene. Nah, gak gelem ngeke ilmu kan ya tantangan. Akhirnya buka YouTube kan. Golek nang YouTube enek. Internet nang kene gratis, gak bayar. HP ini nggo dhewe, gak duwe tak kei laptop delok menteleng dhewe sinau. Diserap. Wis, piye asik gak? Oke. Asik gak ngono lho. Aku yo kepengin ora usah kerja ado-ado nang omah ae. Hah? Sing ngewangi piye? Lho, wis enak. Wis enak lho. Iya. Simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan. Simbiosis mutualisme. Nah, pokoknya gelem gak belajar ngono ae. Kabeh nek gak dipelajari terus piye iso dicandak? Kan levelnya di situ. Tapi nek wis levelnya males sinau. Selalu jawabannya, "Lah, ya kuwi lho, Bos. Lah, ya kuwi lho, Bos." Lho terus lah kuwi terus kapan mlakune lah kuwi? Ayo bingung aku. Ibaratnya sampean tak wehi dhuwit ya. 20 juta ngono bingung cek nanti diapakno. Menurut sampean piye ayo? Nek sampean tak kei dhuwit 20 juta wis, gampangane gambar ngono. Iki tak kei dhuwit 20 juta sampean kate lapo ngono piye? Wis duwe gambaran apa ora misale. Seneng loh kita itu. Nek iso nyambut gawe penak. Wong dipercaya kan angel loh. Kene misalnya kayak edisian itu ora wong percaya. Aku wis percaya wong loro bleset kabeh, Bu. Dan aku cek kepingin ngekek kesempatan wong liyane lho ya. Bayangno. Nek wis wong loro kacel kan ya walah, jenenge pengusaha kan ndak oleh ngono. Kudu terus berusaha. Sapa ngerti rezekiku gandeng karo sampean. Lah aku cek positif loh. Tak marani lho nang warung. Oke, nang warung lah. Lho, aku wis ping pira marani nang warung gak enek deal-dealan. Men dijak omong gak deal, gawe opo terusan? Kok disangkakno aku sing butuh sing karep kan moh aku. Bener nggak? Boleh nggak ngomong kayak gitu? Boleh lah. Nah, aku kan kesana itu mampir wis sepedaan tahu, gua motor tahu. Tahu Om? Loh, ya apa sih? Sepedaan tahu? Dia apa? Sepeda motor. Tahu Rono sepedaan. Tahu lah. Sampai lali kan? Tahu. Gak mobil tok karo terus bar ngono karo sopirmu kae. Tahu lah. Nggawa mobil.
Nggawa mobil kuning tahu, nggawa mobil putih tahu, nggawa sepeda motor tahu. Dianggite aku iki sing butuh. Rene gantian. Oke, Oh, nanti ini lho. lho tak syarat Rene. Ah. Ternyata ana wong. Kok dek wingi yo ping pindho ping telu lho. Saiki kan enek. Ya ini nyasarean nah. Nah. Ana Blitar. Piye? Ayo. Wis gak usah bahas sing wingi, sing saiki ae piye. Oke. Bengi cangkruan tak kopeni yo enak. Tak tukone gedang goreng yo penak. Ayo njaluk sing nang kafe ndi tak budali. Sing penting temenan. Aja dingan-ngan. Aku ngene lho. Menurut aku ya, Wis, ya. aku sing Rungokno. tak angen-angeni piye lah carane ampre awake iki iso kerja untuk tabungan masa tua pun anu. Nah, itu. Heeh. Lelek kaya sebangsa awak nang sawah, lek wis tuwa kan wis otomatis gak terpakai. Kita ngoyo pun sing duwe sawah ora mungkin anu. Ya. Sing di sawah ora mungkin? Gawe lah ngomong sepuh. Gak tenaga wis tak ada. Contohnya matun. Nah. Jenom lek matun. Jenom. Burung matun. Nah. Loh, saiki aku duwe. Wis sampean ganti sing duwe ae wis. Aku manut, tak support apa tandure sembarang kalire. Loh, tambah enak to? Ini lho orang mari. Contoh sekarang ini yang dia kerjakan, contoh ya kayak sing lanang itu kan buruh tani. Sawah tani otomatis kan. Nah, selama tenagane jek kuat kan Masih bisa terpakai ngomong. orang. Suatu Tapi saat lek wis tuwa kan tenagane kan wis gak payu. Melo aku nang kono. Tak wehi, gawe omah dhewe. Ngingu sapi, ngingu apa, tandur. Wis sampe tuwek ora apa-apa. Penghasilane iku sing dimaksud. Lho iso gawe tuwek sak penghasilane. Wong aku gak duduk karyawan kok. Melok duwe kok piye? Ya koyo mang aku gak usah njaluk akeh 10-20% wis terserah. Diwehi syukur, dilek dhewe monggo nek kolu. Nganggur lho nang kono. Wis ah. Sepeda motor digawakno akeh iku nang mburi. Wis, dimodali kabeh. Menungsane piye? Wani ora. Ayo, wong aku kok ditantang. Yo tak gaspol. Ora enek rime wisan, blong wisan. Nganggur pirang-pirang puluh tahun ora digarap, pirang tahun. Subur. Lemahe ku gembur. Banyu enek. Gak didukung ambek bojoku gak apa-apa, aku kredit dhewe BRI. Lho asalkan gelem lho ya. Aku ngomong bapakku diseneni, iku iso. Sampai tuwek wis. Garek serawungan karo kancane. Wah, akeh. Tapi gak ngerti aku karepe. Wis ngono ae lho, tak budali. Sepeda, trail. Sepeda ditukokno CB apa ge nang sawah. Mobil sekalian sing kuning digorono. Tumpaki. Orang nemu berarti apa yang bisa Coba angen-angen. ya, aku kan sing tak maksudnya kan di situ ku lah. Ngene lho. Kayak kita mau kok dodolan montong. Apakah tenagaku 10 tahun yang ke depan kayak iki kan gak mungkin. Nah, terus apa kan orang nemu? kurung. Orang nemu. Makanya minta solusinya kan, piye lah caranya. Lah iku mang wis tak kek akeh. Wis sampean pikir. Telu lho. Nek sawah rono. Nek wedhus nang ngene. Wedhus nang kono ya iso. Pitik ya nang ngene wis. Nduh apa meneh engko tak golekno neh. Sing penak-penakan. Belajar ngelas, motorku iku yo nganggur, dilas. Lase nyilih yo kenek lho, sak. Karena kita kan sistemnya kan dirimu bukan pekerja. Iya. Ya kan? Dirimu kan juga termasuk separuhnya pemilik. Ya. Enggak. Ya. Jadi iku bisa untuk mendapatkan Sampai penghasilan tuwek. masa tua. Nek tenaga muntek, awak kan duwe ilmune. Nah. Terus-menerus tonggo-tonggo sing nom-nom Dikongkon gitu kerja. kan. Kokongkon.
Sampean mandore. Nah, itu kan harus jadi penghasilan. Kayak Nah, terus aku dibagi 10%. Nah, 90% sampean. 80% apa 60% sampean pek, sing 20% wong sing kerja lho. Sampean sik bagi. Itu berpikirnya ke sana. Lah sing jadi masalah kan ini. Kudu nang kene kan ngono to. Nek aku kan ora kudu nang kene, aku nang Jepang ya budal, aku nang Australia ya budal. Aku nang Hong Kong ya budal. Aku ora kudu nang ndi-ndi. Ora kudu nang kene. Pingine nang kene nek sampean oke. Nang Indonesia mlaku, tanduri tembakau misale, jagung, opo. Oke, nek panenane mulih aku. Tengok-tengok wis. Bos, piye? Wah. Kurang iki pupuke teleke. Tuku sapi. Enak to. Ngolek bondo rowono. Matek ora nek koncone pisan. Nang doh kono doh kene. Apa ya nek tau apa mate amar koncone. Lho lah iya. Ya maksudnya kan ngono. Melayu-melayu rono adoh rene adoh rono. Kan bingung gitu. Saiki ngejak maju padha majune ya ayo. ya saiki belajar dhisik no. Oke. Lek gak belajar dhisik piye lek arep iso mendapatkan penghasilan untuk Nah, kuwi lah. Lek awake dhewe belajar, duwe ilmune mumpung Baru. duwe tenaga, nah kita lakukan pekerjaan itu, ya toh. Lah lek awake dhewe mungkin 10 tahun, awake dhewe gak sanggup. Ilmune awake dhewe kita salurkan arek-arek sing butuh pekerjaan, sing telaten nyambut gawe. Ya enggak? Aku tinggal ngawasi, deloki, metani. siji dodol nang kene, siji nyawah nang kono kan ra masalah. Saulan pisan. Mulai temuan terus balik neh. Kowe ora gelem etawa ternak kambing kowe lho ya iso. Cara makanine. Terus didol, lemu dol. Lemu dol. Nek nang kene suket angel ya piye carane? Konsentrat. Konsentrat, gamblong. Nah, piye ilmune gawe konsentrat sing doyan wedhus? Dan gak usah ngarit. Maksudnya ngarit sesekali. Ya ngarit kan untuk anune tok ngono kan. Heeh. Oh, di sini toh. Nanti lek sarapan isu ya konsentrat, awan, nek ada suket, ya suket. Kan ngono. Wis Wedhus kan sumbut cocok gak? toh, Wah, Mas. sumbut apa ora wingko hasilnya dari situlah. Sumbut lah. Sik. Jangan takon karo aku. Sing ngapain nglakoni yakin gak iku iso? Kan pernah tau tak coba kan aku kan sing dhisik Iya. kan tukune wedhus kan lanang-lanang. Nah, tak pur babi, tak anu, tak hitung-hitung Ya apa kok lanang tok? Ya lanang wedok lho ben mana? Sik ta, dhek ben cerita kan sik ya. apa iku jenenge lek wedok di kita sentret ngonoan kuwi kan gak iso mana. Meteng majer Iya. malian. Heeh. Kuwi wis tak coba ping ra kaping. Jano Iso. sik, terus akhirnya Ngono ta. heeh. Terus iku kan terus tak coba ngono kuwi. Terus tak hitung-hitung dalam 1 bulan pengeluaran sakmene. Selama 6 bulan ditokne. Hasilnya lo pres-presan, lek. Oke. Kan wis tau nyoba. Heeh. Hasilnya ngepres. Gimana hasilnya ternyata bagus kan sampean wis tau njajal. Kira-kira apa? Rumusnya piye meneh? Kan dari belajar iku kan tahu salahnya nang ndi. Iku kesalahannya ning kene om lek ngarani lho. Mungkin kan pas harga jual turun. Ya kan? Pas waktu itu enek PMK Oh. kewan iku. Oh. Harga kan malah Drop. drop. Nah. Disitulah anu Iku. harga pakan naik dhuwur. Oh. Ning kono kuwi Berarti itu. Berarti kendalanya itu. Berarti kalau nggak ada PMK ini kemungkinan Ya, harusnya kemungkinan. harganya. Lah, sekarang cek harga pasar. Cek harga pasar, daging kambing piye? Terus ngedole nang ndi? Harga pasar kan gak iso om. Kita sekarang ngecek seandainya ada yang ngeluarnya wulan buri harganya turun nih. Berarti kan rezekine awake dhewe malah turun meneh kuwi. Nggak bisa begitu. Nggak bisa. Nggak. Gak iso koyo ngono. Piye om? Jadi
sampean harus tahu kalau kayak gitu bukan harganya turun atau tidak. Sampean harus punya banyak informasi. Bakul kambing A, kambing B, kambing C, kambing C, D, E, F, G kan saya tambahke kan sampean endi kita gua. Nah, kan kita antarane bakul satu lan satu nih kan. Kita lah wis nyobai hargane satu bakul. Pirang bakul? Telu papat pendak setiap jual. Di mana yang tertinggi kuwi lah sing tak lepas nih. Itu PMK kan? Setelah PMK kayak lo kan. Nah, saiki coba disurvei juga. Rego saiki untuk hari ini gitu loh. Dengan rumus yang sama, dengan keadaan yang berbeda, hasil kan pasti berbeda. Iya, berbeda memang. Nah, makanya ditanyain lagi. Terus dibanding-banding no. Terus didol nang sopo? Nang sate kambing apa nang jagal apa nang opo? Kudu duwe guaan nek dhewe terus kriteriane ndeke njaluke piye? Kan kayak ngono. Sing enak. Ya itu kan harus dipelajari juga. Kalau anjene dicoba ya dicoba. Di ingono kambing telu apa papat apa 5 ben roh. Dalane. Siap apa ora ngopeni kambing? Nah terus habis itu kan ngarit tok kan gorong enek hasile. Ya karo disambi dhisik. Nek sampean pengen oleh hasil baru setelah engko didol, aja ngomong batine, wah wis gak ono batine, Bos. Aku sing tekor, sing kadung metu duwite. Mindset di mana bahwa ya wis tak jajal itu ndak ada. Harusnya gak duwe tak jajal. Nek wong wis mindset-e kayak gitu kan berarti itu bener-bener berani nanggung resiko kan. Bener nggak? Berarti berani mencoba, berani bertanggung jawab. Iya dong. Harus bertanggung Loh jawab. iya dong. Lah aku opo gak nyoba uripku. Budal nang Hongkong, budal nang Jepang. Ya harus dicoba loh, harus wani loh. Nek ditakoni wani ambek gak wis wani tok kene iki. Ora nek wedi-wedian. Bukan persoalan sebenarnya bukan persoalan punya uang atau tidaknya sebenarnya. Tapi bagaimana mental kita nanti. Lah nek mentale wis ora enek terus piye jal? Kate oleh hasil. Menurut saya sih seperti itu. Sini wis gak PMK misalnya. Ya wis kan sampeyan wis seruh nggone ngedol nang di loro telu ya dijajal wis sesuk ditukokno 4 atau 5. Jal wis tak pasrahno piye. Ingat ya, kepercayaan itu mahal harganya. Kalau wong wis iso dipercaya, lah makanya supaya dipercayane itu lanjut dilaporkan. Setiap perkembangannya dilaporkan kan. Nek wong dilapori kan. Jadi begitu kok gak enak hasilnya kan, lho wis dilapori kok bendino. Bukan yo bendino minimalnya. Ya, pokoknya ada laporan terus. Kayak ngene kondisi kayak ngene, kita retno kok. Gak mundak-mundak iki bobote. Ayo ganti apa, dicombor apa. Kayak apa meneh kan kayak gitu. Nah, itu namanya kan perbaikan. Nah, wong Jepang ngarani kaizen. Dilihat kan kita akan jual kambing itu dari usia sekian sampai sekian itu biasanya penambahannya berapa kilo. Lah kok ini 3 minggu kok gak nambah 3 kilo, bagaimana ngekei sukete? Bagaimana ngekei comborane? Kok ini gak mundak kan kayak gitu. Sebelum nanti hari hanya dijual kan. Nah, itu kan butuh pengetahuan toh. Butuh duwe ilmu. Nah, nek ilmune aja ora gelem golek. Males, berarti ya dadi pegawai. Nek dadi pegawai nglamare nang gudang garam. Nek keterima. Nek gak ngono nglamare dadi satpam. Buat tukang sapu. Kebersihan, dinas kebersihan. Nek misalnya pegawai. Aku wis ngomong ambek bojoku, ayo Dis gak iso dadi pegawai terus. Uripe gak iso dadi pegawai. Sampai tuwek dadi pegawai moncrot. Ya. Oke. Wis, mbuh apa pokoknya. Sambung lagi, Om. Ya, gak usah bingung Oke. ya. Gak usah bingung ya. Ini tantangan, ini challenge. Oke, Om. Masuk ah. Oke teman-teman semuanya, dimanapun berada kita selalu berusaha diskusi. Nah, Mbak E mau pulang.
Lemah Mbak pulang lewat sini, jadi biar gak kelihatan. Sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.